Proses Pak. Aku sing ngeri ya, yakin ngeri wong. Dijagani papat ngono kuwi. Ya Allah, lho pemirsa. Cara mengocek kayu glugu dawane 6 meter iki. Wah, 6 meter ora. Piro? 4 meter ini. Apa iki lakar iki? Ya omongi begesting iki. Ya mesti omongi lek sing rasa-rasa jak ngusung kayu ngono. Lah iki mesti kayu dada apa ya ngono. Iki kayu glugu bote ra monggo sitok praya mele-mele lah iki. Kan. Ki ora gak pari moro, ora nek pari ora ngejen. Pane iki? Pari kan. Ki yo kayu samene-mene, Dik. Lho, kuwi iki pilar lho. Dadi loro. 3 meter. Ki gotong piro? Ora gotong ngene. Wong loro kan. Jadi ngenek niki. Pilar tok. Pilar dadi loro. Ki 3 meter sen garap bature. Lah kuwi yang garap batur lek ngono ki jenenge. Garap batur. Yo moro-moro sing moro. Iki mes teko ra sih. Iki wagemen Iso ke langit lho, iso ke langit. iki kemis tak wadone pisan. Wong tuwek moro nyapa lho aku ngono. Wong kamu nyentuk aku. Ning ndi? Ning Kang? Heeh. Ya. Lah ya moro ki nyapa nyentuk. Oh nek iki sap loro to Kak ini engko. Muga aku sing Rek papat. enteng-enteng wong tuwek tak ngono. Jene ditaleni. Ya salah moro kok. Lah kok limon nyentuk. Nyentuk kan lho. Kok abot kan. Yuk, De, sar De. Yuk. Terus. De. Saratan. Sikap. Wis. Golek garapan ya menang. Oh. Iso ora adoh ngono ki ora munggah. Aku mung munggah ning ngono Kang, ndahno. Ora, nek ana kayu. Iki tung ngendi lah liwat? Oh, nggone Desukri. Iya. Layak nek ban gedhe berarti engko sampo. Iki ki ban tublis apa ban apa Kak? Iya. Ndak lunyu malan. Heh? Ndak lunyu. Yo jak anu ke ora tak banjir lho. Wong kuwi ki anake wis karek kuwi to. Iku ya ora tak tubles. Ini anu gumplah ini suki. Alaki brane gede-gede kabeh ya Kak. Pelek barangan pelek gede iki. Ki ombo balik. Entar piro Kang ganti pelek kuwi? Cah gede anu. 100 pelek tok. Pelek